Ana kodhoke. Mulane kualat iki maune. Napa? Kodhok apa-apa. Njajal disogok matet ngono. Nek didungo mateot berarti kodhok. Sogok mak yung ngono e. Wong. Aja diwarai to. Oh iki senengane kok diwarai. Oh iki sing lambene wis bacut masuk neraka. Lah padha delange ya masuk neraka. Ya ora. Aku ki nglipur wong akeh kok. Nek kowe iki jan sembah nuwun tanpa pepindhan menika tabuh kalih radi blandang sekedhik namung boten dados menapa mituhu dhateng dawuhipun Bapak Lurah saking Purwomartani anggenipun dalu menika wonten kalih perkawis menawi boten klentu ingkang setunggal mahargya inggih menika dumadosipun desa Purwomartani angka kalih peresmian gedung oh cangkem gue wis kesel tenan po ya anggere muni omong kok mesti keteteran ya wis ben lah peresmian gedung kelurahan ingkang wah luar biasa nganti kaya mall mlebu menika wis mboten mantra-mantra wujudipun kelurahan wajib dipun syukuri sedaya masyarakat saking Purwomartani dene kagungan gedung kelurahan ingkang luar biasa kados mekaten. Kala sonten wau sampun kula aturaken bilih menika kagunganipun masyarakat. Minangka dados pelayanan tumrap masyarakat menapa ing dipun kersakaken dening masyarakat kedah dipun layani ingkang sak sae-saenipun wonten ing bali kelurahan menika. Sampun ngantos dipun klaim menika kagunganipun kelurahan boten menapa-menapa ingkang dados kagungan publik menika nggih mesinipun dipun pasrahaken dhateng sedaya masyarakat boten kok dipun pasrahaken lajeng dipun paringaken dhateng masyarakat menika boten namung kinarya ngladosi utawi sadados sarana pelayanan tumraping masyarakat ing bab menapa kemawon mugi-mugi rancak lan menapa ing dipun ngendikaken Mbak Elisa kala wau ugi sae Igo vertikal ide bilih sak ngajenging menika dipun paringi pendapi lajeng kagem gladhen kesenian menapa kemawon ya ketoprak ya wayang ya karawitan ya jatilan ya menapa kemawon kangge nyaluraken para warga masyarakat ing kagungan bakat wonten ing seni lan budaya matur suwun lan pepindhan sembah nuwun Bapak Pepunden kula tiyang sepuh kula Pak Kondang Sutrisno ingkang sampun kepareng rawuh dalu punika menika Ketua Pepadi Pusat Jakarta ugi pemerhati wayang pecinta wayang urip-urip wayang senengane nimbali dalang sembah nuwun sugengipun dipun sramakaken kagem budaya utaminipun wayang kulit matur sembah nuwun Bapak sampun keroyo-royo rawuh wonten ing Balai Desa Purwomartani mriki menika kebanggaan tumrap kula. Matur suwun tanpa pepindhan. Dek mben ngladeni aku dadi panjak. Ketua Pepadi pemerhati wayange mijeti. Ayo wis. Mboten napa-napa. Matur suwun, Pak. Menawi mboten dipun semangati tangeh kula wingi kula saged rampung ngantos paripurna ning nyatane disemangati arepa tak sambi muntah-muntah nganti tekan tancep kayon. Kedep tasma aku nyawang selendang biru Oh
suwun. Dari kanca-kanca ya komplit. Gawanku ming siji. Sing klambine padha karo aku. Liyane iki grup mbuh aku ora ngerti saka ngendi grup iki. Mboten ya mergo waduh, wis. Ning wis ben ra apa-apa. Ora ya jeneng tuane Tatin. Matur suwun. Neno. Ya, semangat kanca-kanca, selalu semangat. Setiap malam menyebarkan budaya utawa memperjuangkan budaya terutama wayang kulit monggo. Nek dirasake kemeng ya kemeng awake. Ning ora usah dirasake. Waton kudu tetep semago, tabuh dicekeli kenceng. Tutukke gamelan sing banter selama 1 malam. Nek kira-kira sirahe wis ora kuat, tabuh tutukke sirah. Nyelaki monggo Mbak Orisa monggo. Sindenku 8 wis gugur 2. Wis masuk angin 2. Mboten napa-napa, sesuk ora waras komplit meneh. Kari 52 dina monggo. Selendang biru, Selendang biru, selendang biru. Aku kira rumangsa terganggu kok. Wong ngendikaning para sepuh, ngendikaning para piyai sepuh kowe iki nek mayang ditunggoni wong kaya ngono kuwi bakare laris. Amin. Mongko 2 wae genah tekan 2022. Pokoke hitungane menurut koncekanku ngono kuwi. 2022 tetap geblas. Iya. Selendang biru ya. Mung ngenaki ati. Nora tekan batin setiamu. Monggo kalian ngundang Mas Gareng kali Bagong. Sediamu. Mangga kanca-kanca, mangga kanca-kanca. Ya. Selendang biru. Ya, tatapan janjimu. Mangga. Serbak. Tatapan janjimu selendang biru. Oh. Selamat oreng, pangestumu apik to. Ya sehat, Gong. Mbok rasa abang-abang lambe to. Abang-abang lambe piye? Wong mau bar ketemu ming keletan sedhela terus ketemu meneh kok gayane iki nakoke sehat ora. Genah seger ya syukur, alhamdulillah. Wong kuwi takoni sehat ki jenenge uluk salam ki rak ya apik-apike wong to. Ketemu apa ketemu tek ngono ki ora ana lho wong ki wong Jawa ki saking tata kramane lho, Gong. Ora ana wong ketemu tek kok isih urip kowe. Aku jenenge nglarani ati. Ning ana sing ngono kuwi. Ana ya akeh. Karang wong ki ya patake dhewe-dhewe ya terus. Ah iya, ya mula kudu sabar. Ah iya. Iki le metu gara-gara wis rada keblandangan wektune. Ora dadi ngapa sing baku ana gara-garane wong ya sore wis metu Petruk Gareng Bagong Semar. Mula iki ya mung dienggo ila-ila wae. Ah iya. Karo nggo tetembangan sak teleraman. Heeh.
karo mahargya peresmian gedung anyar Galugong deloken. Waduh. Wah, ya kaya ngono kae kok gedung kelurahan. Kaya omahku ya. Waduh. Omahmu gendenge werna-werna. Ana gendeng, ana plastik, ana seng, ana triplek kok. Justru kuwi nyeni. Nyeni apa ya ora gablek kuwi kok ya. Senine iki nek udane. Oh. Trocoh ngendi-endi iki gayeng ka iso tendang-tendangan ember. Trocoh papat embere ming loro. Ha iya. Ngur kebak muncalke njaba tandai kono kebak untal. Wah, makane meriah aku nek musim hujan ki sehat ta, Tru. Melayu-melayu terus ya, melayu-melayu terus. Karo hari jadi desa Purwomartani. Purwa wis ngarani wiwitan Martani iki Maratani tegese rata. Dadi wiwitane pancen adil makmur warata tias bagya mulya. Ya. Apik wile ngartekke, apik. Purwa Martani P. Persatuane mesti ana. Ayo ati kudu iso ngartekke kaya ngono ndak nganti kalah karo sing do iso sok ngartekke. Usaha keras selalu menciptakan hasil yang maksimal. Contoh hasilnya ya gedung apik kuwi ya usahane keras. Iya. R. Ramah tamah rakyatnya. Juga pemerintah desanya. Wela. W. Walau bagaimanapun kita tetap harus acung jempol kepada Kelurahan Purwomartani. Ya. A. Asa-ase-aso. Pemerintah desanya selalu asa-ase-aso terhadap masyarakatnya. M. Beli pembalut. Gong tak antil dasmu lho kowe. M. Marilah kita junjung tinggi persatuan dan kesatuan Kelurahan Purwomartani. A. Asa-ase-aso. Anggere kok mengasa-ase, ayolah kita jaga persatuan dan kesatuan. R. Ramah tamah rakyatnya. Ngarep mau wis. Raharja mulya nering sambikala desa Purwomartani. Martani T. Tetek tangguh tanggon. Ora bakal kenggo dening apapun. Ameneh. Asa-ase tak keplak sirahmu. Liyane. Azas Pancasila seperti negara kita Republik Indonesia. Weh. Marta N. Nilai kesinambungannya tinggi. Apa? Kesinambungannya tinggi. Kesinambungannya tinggi apa? Ngel itu. N. Nilai-nilai yang tersebar luas ke masyarakat adalah nilai-nilai yang adiluhung. Wah jawabnya. I. Inilah desa Purwomartani. Weh. Apik tenan. Desa D. D E F G. Aku diurutke ora. Mbok ora ngecacah pikir aku ta, Tru? Kowe iki senengane ngotak-atik utekku wis kesel sik tok otak-atik. Abi ngopo saiki? Nempur, nembang. Kok nempur? Nembang kok nek ora nempur lek arep mangan nganggo apa? Ha iya. Nembang sih, oke. Sindene. Sing anu sih ya, sing hamil. Ya. Men nyuwara. Mbak Orisa Widyasari. Oh iya. Njaluk sing klasik-klasik, Gong, sing kepenak sik dirungokke. Kita iki kabeh ora kepenak dirungokke, Tru. Ya kepenak ana sing kepenak ora. Ngaturke apa? Sa sing anu jineman-jineman apa Sinom Parijata? Apa Kutut Mambang? Uler kambang kok Kutut Mambang. Njur uler manggung ngono apa piye? Ngawur nek omong dhewe anu Kutut Mambang uler kambang apa gadhek grinting. Niki enten pamundutan. Pamundutan sapa no? Ketoprak. Hah? PBKS Semarang nyuwun mijil. PBKS Semarang ora apa mrene? Kowe diantenan. Mungale Mbak Lisa. Nyuwun apa? Mijil ketoprak. Mijil ketoprak. Ya. Ya. Aduh, Dek. Wah. Mijil ketoprak kok aduh, Dek ora. Nana.
Adiduk. Wah, kualik. Adiduk. Ya. Ora apa-apa karang kae penyuluhan kok ya. Penyuluhan piye carane supaya edan. Ayo. Neno neno. Ya nak. Dahpi yang curling Geronge apik ya, Gong. Geronge iki katna ketambahan Mas Joko. Wo, aja nyepelekke mbiyen ya warga laras kuwi. Wo, to. Zaman aku isih Narayana. Waduh. Narayana malih konangan Bambang Sarmadi. Iya, metu saka WL terus melu abdi. Melu pepundhenku Pak Anom Surata. Wo. Saiki melu Punakawan. Wo. Yo. Rambo sing padha prihatin Jogja Solo Yarli tange aja ece karo wong randuwe tambali kulon apa sejane kelakon kan gorengan ati ora balik piye Gong? Terus ke lanjut irama lo rangkep. Ning kakung sapa? Wah, suwe ora krungu suarane Mas Joko. Ben nyuwara. Wah, apik iki. Ya rung karuan. Kowe iki senengane ngembe lho. Suwe ra ketemu kok suaramu atos lho. Ayo wong iki kana kedurungan ina lali salah apes lan matiran ra ndedit. Ya. Nek kancane nyuwara katna ya ora watuk. Iki tegese nek ngono kuwi mbeda kancane le nyuwara. Watuk kok didhepke kancane. Wong ora ana wong watuk kok senengane. Bangga. sampun tengah
piye? Ratri. Swara kok apik-apik kaya mbiyen melu ndek anu jenenge apa berkahi aku jaman jek enom aku enom mbiyen ya girong. Oh ngono. Pasangane Darsana ya wis. Sing siji suarane apik sing ming isane ming nek ra apal ming ya wis ben. Nek ora ngono malah tungdang tak nang ning nang dek ngedepi karo ane gandeng piyagane bapakku ya tak nengke wae aku wedi. Ha iya. Iya Mas Joko. Biyen ya ndek anu pedhe melu WL ki ya warga iki ya bagus. Saiki kok salah ya? Lho aku iki. Saya tuwa sawung rupamu saya suwe-suwe ting tleguk ngono kok. Nah aku pancen tak akoni aku wis tuwa tenan. Ya wis ora apa-apa, Kong. Urip kok kaya ming sanyuk ya, Tru. Ah iya. Jan wis bener ngendikane wong tuwa-tuwa kae, urip ki ming mampir ngombe. Ha ning aku mangan barang e. Ha iya. Atene ngele nek ora mangan. Ha iya. Tegese urip ki ming saknyo. Saiki ngeling-eling jaman semono ora mung kaya hitungan dina to. Ha iya. Setahune saiki cepet banget to. Heeh. Saiki wis Oktober. Heeh. Sesuk September. Lho. November, Desember tahun baru meneh, tambah umur meneh. Heeh. Wis. Oh alah, gelisir aja macam. Kene ora ditutuk-tutuke rugi to. Ha iya. Le ngopo? Le urip. Ha iya. Monggo. Iya. Gusti mangga. apa citra janji Sembah nuwun Mas Joko. Ya. Separeng ngaturake mijil ketoprak iramane di wiletke terus. Ha iya. Suarane ya beda nek karo Karno-Karno iki ngebas Mas Joko ki rada nrebel. Heeh. Sing nyuling suarane medium.
Medium ki swara apa? Senengane kok nek omong kok waton nyelekop lho ora. Truk. Piye Dik Bagong? Ana transferan pamundutan lagu. Oh iya, saka sapa? Saka Mas Sutrisno Ciko, Jakarta. Wo. Nyuwun tembang sesideman. Kakintun kagem para pandemen ringgit wacucal sedaya mawon. Matur nuwun. Ya, kagem Mbak Hana Pertiwi. Oh ya, wala. Tiwi iki mulai ana penggemar iki. Heeh. 100 ditransfer. Ha iya. 100 e ditransfer. Ngebak-baki. Apa jenenge? Ngebak-baki wadah ATM. Wadah ATM iku ora dong kowe. Aku iki sebenarnya ra iso lho terus njukuk dening ATM iki. Tapi anggere muni tak cempluke cekluk ngono ki metu angkane iki tak tulis nomorku telepon. 081 lho bali meneh kertune metu meneh tak lebokke meneh wah apa kok senengane negeske sing elek-elek lho wong kertu ki dilebokke cetut ngono kae terus metu nomere mlebu kok mak cetut karang rada meksae udus kowe luput Bone arep nendhangi kematke sik gong ora. Ayo, Ana Pertiwi jumeneng. Junemeng. Hah? Gringgingen. Diurut sik Pampi. Bagong sregepe nek karo sinden. Nek karo Wiyagana pincang sithik kowe kenapa kesandung matamu yayang. Nek karo sinden muni ana sing gringgingen durut apa piye? Presake, Pak. Jan emboe aku ki kok. Heeh. Aku iki tandha tresnane pimpinan karo anggota ngono. Oh. Ki Prastiwi rong tak tileki ya. Heeh. Tak gawake karet. Lah ngopo? Wanggre kelekaran tak jepret. Tangi aleman. Pak ngendikane Mbak Tatin kendilan. Oh, Tatin ki aja sok kuku cangkeme elek kuwi. Kejaba mecucu cangkeme elek Tatin. Ya. Dibawani. Wiwitane andara sang pekok loro. Melu wae rak. Ayo, wi. Wiwitane anderek sang pekek. Sinden menengan ora tau omong, ora tau ngombe, ora tau mangan, ngerti-ngerti semaput. Ayo wong Jawa ngombe ya ora apa-apa kok. Ora tau omong lho kowe. Heeh. Kok sing diselfie iki wetengmu kowe. Udele mendonong. Ora ketok ning aku ki apal karo wong meteng. Wong biyen aku sok ngelus-elus ngene bojoku. Iki kok tukul daging iki. Iki udel, Mas. Oh, kok mendonong. Kok mesti ya? Ambo. Kedesuk saka njero kan. Priya bagus Kang olah budaya. Ayo nyemelangi kowe iki. Rasa sok diminir-minirke to. Rasa sok dimiring-miringke. Kang olah budaya. Nyalai penciptane dukane Pak Sukron mengko. Niki lho Pak sing sok minir-minirke. Ngoten. Mboten kerasa ya, Pak. Wah. Ayo wis.
Wis terus iki pasang ngrungokke lambene penabo. Aku iki nek penabuhe anteng nesu. Nek gemerah ya tok elekke. Aku nek penabuhe anteng iki kaya kepengin turu ae lho. Sowan menyang kutha gedhe. Nyuwara ya nyuwara ning suarane iki nek ape digawe kaya wayang golek purwa nganu ae lho, Sunda ae lho. Misale aku muni, iki artine apa jenenge peresmian balai desa. Terus kok iso balai desa? Sebabnya apa? Nah, sebabnya tak wangsuli ngene-ngene. Loh, ngono kuwi ora ping dadi clebung. Dadi ditata ya kon ditata. Ditata ndasmu. Ora nesu kok. Salahe kok wangsulan ditata apane? Ditata kata-katane kowe. Sekolah ora kowe, Ndek. Men, ning marahi ra kesel lho terus ngene. Yo, bendara terus yung-yun selendang kuning selendangku tetepana wis selendang biru ya Kong wis bar diwenter kurang ngel to kang saking wukir tadi le memberikan penyuluhan wis leren ngantuk wis swara kurang pramana ning wasis nimbo ngungrung marang pendosa bendoro angungrung marang bendara sang dyah ayu pijet anggere muni ayu kok pijet pijer ngincangake alis pijer ngincangake setut terus tresno sesideman nang winrek-enrek ya Gong ya mangga kanca-kanca siap tabuhe dicekel mripate diiremke antene ora bener le nabu mangga terus tresno sesideman
menganu jukuke swara ora nyemedeni lho, ngenggoke swara ora. Oh, Nggih mboten krasa niku wau lho, Pak. Ngene iki lho, tegese nadane cocok sithik. Luwe becik patenono. Ngono. Aku iki sok muni luwe becik. Ayo nyemelangi tok kene iki sing ngrungokke tratapane. Tratapan. Atiku tratapan. Aku lagu kuno banget kok dinyanyekke ngono. Karo kowe wong ayu sing bakul lemper. Nyanyi kok guyu dhewe. Lempermu pancen super. Wis mengko gampang. Resik rupung laler. Ayo. Luwe becik. Luwe becik patenono. Liwat kincanging alismu. Monggo. Liwat kincanging alismu. Kawasa aku isih mampu lateni Bocah guna katunggal limpung jiwa raga nena ya urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke
Diana Pertiwi. Silakan kembali ke tempat. Maaf ya, Pak. Napa? Maaf. Maaf ngapa? Tadi ada yang lupa. Hah? Tadi ada yang lupa. Kowe iki wis ora tau obah, meneng wae nek omongan lirik. Krunguku saka kono. Maaf ya, Pak. Jebule, maaf ya, Pak. Krunguku, maaf ya, Pak. Lho ngapain suruh mangap? Enggak mangap aja lebar, suruh mangap. Wah, seneng ya. Kaya tetembangan iki nek penak-penakane iki jan rasane kaya ora krasa ngerti-ngerti wis bangun kok bangun. Bangun gagat esuk ning ya ditutuke ya, Truk. Ya. Sing kemareng tampil meneh sapa? Duetkan lagi. Heeh. Mister Elisa dan Mister Mendem. Sapa Mister Mendem? Tatin. Oh iya. Duet game. Di apa? Di meme. Tegese di maneman. Heeh. Kowe ngomong kebablasan tak tutuk siramu kowe. Bablasan piye maksudnya? Mimi ngono. Ya ora. Yo. Ayo jumeneng gacak-gacakan. Si gendut dan si kuru. Bawang merah karo bawang putih. Ha iya. Ki umpama didadekke fragmen bawang merah bawang putih ngono, aning sindene ora ana sing galak. Bawang merah bawang putih sing disio-sio Elisa, bawang merahe Tatin. Ha iya. Bawang putih Elisa. Wah, apik kok. Ya rong karuan, Truk. Heeh. Ngono kuwi kadang kala sok sukses sok ora. Ning jukuke pramen wong-wong sing durung tau nang panggung kaya wingi Katno kae. Apik dadine. Ya. Ya ngaturke tembang apa? Wong loro kudu kompak ora dia dinia. Apa, Mbak? Lah apa manut aku? Hah? Manut. Alah manutan. Aku lagi manutan kok. Oh tenane. Lagi ngapa? Ora protes. Ra. Ket mau disio-sio ya aku manut. Ora disio-sio iki tandha tresna asih kok. Apa nek tresna ngono kuwi? Lho, tresna ki bermacam-macam. Lho, ana sing tresna ki dirangkul, disayang, dilus-lus bathuke. Kuwi tresna. Ana sing jane ngandani karo kowe getak-getak ning jane atine tresna ki ya ana. Ya kaya ngene mau sing tak lakoni. Berarti jenengan tresna. Lho. Hah? Heeh, piye? Tresna karo aku? Maksude tresna antaraning aku sebagai pengareping para rombongan, kowe rombongan kuwi tak tresnani ora werna-werna ta pikirane. Lah iki kula ora werna-werna ming tekon lho. Heeh, sing ngono kuwi karepku, ora selebihnya tidak. Selebihnya apa toh? Tidak. Iya, selebihnya apa? Enggak lebih kok, itu hanya lebih tiga nyari kita. Lebih tiga nyari. Ayo, nembang apa? Ah, ya. Anu lali janjine mawon, wau disuwun. Dibawani, yo. Nggih. Pangkur Rinoso. Saya karose. Ayo. Kula meneh. Ayo sono. Elisa? Ayo dobel wong loro. Heeh. Iki tapi bawane khusus Mbak Tatin lho, Pak. Ana transferan. Oh iya. Oh iya. Syukur. Lumayan. Pundi? Iki tak wacake sik to rasa kesusu to. Oh nggih. Lho kok dihapus. Oh, rasida. Pesan ini dihapus. Oh, berarti rasida mau kaya makting. Metu gambare slip pembayaran mau lho. Saono wis dikelaske wae. Ayo. Mpun. Ayo. Angkor Rinoso. Angkor Wiralama mbok. Apa kok? Wirama. Angkor Wiralama. Wirama. Ayo karang lambene keteko kok. Kon mijetke jarene. Apa? Jarene kowe? Jarene genjek kan mijetke. Lah kowe muni ra? Rumah aku kok parapane dhewe elek-elek.
bagus diparapi genjik. Ayo. Ring. Nok kodhoke. Mulane Kualat iki maune. Napa? kodhok apa-apa. Njajal disogok matet ngono. Nek didungo mateot berarti kodhok. Sogok mak yung ngono e. Wong. Aja diwarai to. Oh iki senengane kok aja diwarai. Oh iki sing lambene wis bacut masuk neraka. Lah padha delange ya masuk neraka. Ya ora. Aku ki nglipur wong akeh kok. Nek kowe iki jane lambene wonge mlebu swarga ning lambene ning neraka. Rina saya rasa Terus iki ngapa e? Hah? Oh ngantuk to. Oh sinden ki nek ngantuk ki matane disemprot. Apa? Mulane kok ado melek. Jenengan ngantuk ora? Hah? Jenengan ngantuk. Tak gebyur kok. Aku wis ngerti kok. Ora apa-apa ra Mbok ngantuk. Gebyuren ayo. Wani aku tepan. Lah ngapa e? Wani name aku udah ayo gebyuren. Kamu ngantuk kok tekan muda. Ayo men. Engko nek teles lambine. Panjen yo werna-werna le. Nggo cegah ngantuk. Nek tiwik disemprot raine. Nek ora isa mangan ayo. Mboyo sithik-sithik. Kuwi mamah kaya ngrekoso banget. Mbok dimamahke. Tak pancang ndasmu lho. Lah ngapa ta? Mamahke dengkul. Iki dikeke Aku nyos. mamah wis ra lembut kok. Mergane ngapa? Ompong iki lho kene iki sompong kabeh kuwi. Kayak sapi. Heeh. Wis iki wis mek tak jabutke loro iso nek prai arep tak jabutke loro kabeh wis cilaka iki ora ganteng. Waduh. Bayane ora. Wis ora iso ngletak ya. Sesuk nek wis kene ompong nek kowe pengen tak mamah njajal lho iya. Ya ngompong kok mamah Tak iki. keke pinggir wis. Ayo sa, kowe sa. Arisa ora apal kok. Bisa ya dia. Oh iya. Waduh. Kapan sumanding sisihmu Mula ora ngantuk Arisa iki nek mangan. Angel to le lembut. Aku tisu kok sik tamplok. Pedes. Ayo Kowe nek meteng ki ra entuk mangan pedes. Wes ngomong sapa? Aku nek bayune kepedesen ning jero gedabikan. Dadak nyusul bapakne kon ngeneng-ngenengi. Kon ngepok-pok. Ayo. Ratri Rinoso Rino Apa Juan? Iki sing nadane minor kita tine kabeh. urung Kak. Hah? Urung.
Ya kowe wae. Ngapa aku? Bal-balan apa ngapa? Ya kene tak tendang kene. Ya aja cilike balik. Setan ora. Ya aku dijukuk ora iki. Yen wis rina enggal Pulang. ratri kang kadulu Iki tiba nggih. Mung sliramu tanon liyan. Udah ora ngono ya, Gong. Aku ora apal. mong sliramu tanaliya Liyan apa liya? liya Oh ya. tak tresnani lahir Sing dalan. batin Urung ya iki ya. Mpun. Pon. Oh. Telas. Kok ora nganggo? Oh, padha tiwik ya. Ora. Ya Allah. Amin ngono kae lho. Lah kan Beten, gak pilih. beda. Wah. Wah, Bagong ki ora ngerti bawa iku kae-kae sing tembang ndak pilih. Nah iki pangkur rinoso. Nggih. Oh, ayo pangkur ki werna-werna e. Ana sing pangkur Tanjung Gunung sing nggo gebrak daerah Pundong. Ana ya, ana pangkur Macan Ucul ya ana. Pangkur Segara Kidul ya ana. Oh iya. Pangkur Macan kae macane Ucul. Lah dalah ngono kae. Werna-werna kok anggitaning para empu, anggipaning para pinter iki biyen macem-macem kok. Sing jenek Yoja sing kondang ya Yang Cakrawarsita. Kuwi dengan ketawang Basanta. Heeh. Kuwi tau tekan NASA kono. Tawang Basanta Kinarta Sabda ya karyane pirang-pirang. Oh. Kabeh iki duwe ciptaan dhewe-dhewe kok. Oh iya, Tru. Nek penah. Yo mangga diteruske. Wah, kowe gawe gelo senengane ora. Yo, mangga tak ndendang. Yo.
tenan iki. Sakarepmu muni yo. Tetep bodal dhewe. Tetep bodal dhewe. Iya. Ayo apik mah. Ana aja tipake kowe. Nek wah nek Elisa apik le joget. Tatin. Ayo. Meng kaya mentrok. Meng sing diandalke meng brutune ndin-ndin. Anggere kapet crat. Kapet crat. Telung jangkan elek. Mentok kan ngono iki ta. Ya wis ben ora ngulek. Mangkel medun mayang iso dunak-unake. Wah, tak tandangi. Padake amuk Suramrata, Suramrata imbang yen padha glendang nenggol. Ora ditenggol kok glendang nenggol. Wis sak penake dhewe. Slendro. Ya. Janing yaning talaka katilanget. Mambang pantepas wulan pamaneka lintang toya kusuma yana sumawur Mansengkunar Ola ingkang putra Mbanja Jungun Buntur Sasana Swadong Dawula. Werta-werti Mansengkunar metu nglatar numpak dokar kula terus sasana nungsung kabar lho. Mansengkuni werti medal jawi numpak pitmini kula terus sasana nungsung pawarti werti. Kebareng kula ngaturaken Herminakata man. Tegese apa dur? Herminakata ya mina menika ulam, kata menika galak. Sakala-kalahe ulam kestrambahing toya tesih galak atur kula man. Pamanadyan putra pun Kartomarma. Kula jumadhong dawuh kula ngaturaken sarpa mandalika. Sarpa menika sawer mondo menika mandi, lika menika upas sak mandining upas sawer tesih mandi atur kula. Pamanadyan kula pun ngaturaken Gandharwa mangsa jalma. Gandharwa menika buta mangsa menika mangan, jalma menika menungsa sak galak-galake buta mangan menungsa tesih galak atur kula. Kula nyadha ta, Mas. Kula ngaturaken Tirta Cantaka. Tegese apa? Tirta Cantaka. Tirta niku banyu, Cantaka niku kodhok. Pamanane sengkuni kaya kodhok. Edian. Ya, tak trima. Kowe kok nganti ngina karo aku. Paman Cengkuni. Durma Gati. Nggih, Man, kepalang kula ngaturaken jalma mangsa nasi uduk. Apa? Jalma mangsa nasi uduk. Tegese apa? Jalma niku menungsa, mangsa niku mangan nasi uduk niku enak. Sak galak-galake menungsa mangan sekul tesih galak atul kula, Man. Paling menurut Durma Gati cuma dong dawuh. Iya. Pripun kabare, Man? Enten dawuh napa, Dur? Lho. Kowe tak kandhani ya, Le. Iki mau jroning parpatan agung kaya biasane ngrembug babakan patine para Pandhawa. Lah, tenan lho. Ora ana rembug liyane wae piye. Pendak-pendak nganake pasewakan, pendak-pendak nganake pasewakan mesti ngrembug patine para Pandhawa. Nyuwun pangapunten lho. Kula niku malah sing dianggep nayaka mboten tau tatih kula dipun caketaken sowanipun ning kula niku malah mikir. Jane napa kok Prabu Dirodara mrika nuwun sewu mboten gadah pedamelan nomoripun. Lah ing atase ngrembug kok mesti ngrembug mateni Pandhawa, ngrembug mateni Pandhawa ya ngrembug liyane niku ora ya akeh to. Iya mancen nanging anak Prabu ora bakal ayem penggalihe
ora bakal tentrem penggalihe yen to Pandhawa isih urip. Lah nggih, terus nganti dirembug nganti dedreg jroning pasewakan wekasan ya kuwi pepundhenmu Kakang Prembandurna menehi Gupertikel. Bertikel yen arep mateni para Pandhawa kudu mateni Ratu Ndarawati siji, angka loro Semar Badranaya sing dadi pamomonge para Pandhawa. Wah, cecak muntal cagak cebol gayuh wulan wuta ngetung lintang tangeh kelakone jebak wuruke. Wong kurang gawean niku wong tentrem-tentrem urip kok ando golek sirnane Koko Prabu Ndarawati karo patine Semar. Kula tak takon wong sak ngestina niku sapa sing iso mateni Semar karo Ratu Ndarawati? Edian. Woh, ketoke piyai-piyai ning ora nduk pikiran. Kosong mlompong. Kaya bumbung wong wang. Lah mbok Sinun Ndarawati niku dikrubut wong Kurawa 100 niku ora bakal menang. Pun, aja kok Kurawa 100. Senopati ngestina niku kon ngrubut Koko Prabu Ndarawati ora menang, Mas. Aja kok Ratu Ndarawati, Kurawa 100 kon ngrubut Semar ora menang. Sampeyan kok ora elek-elek, sampeyan kok ora ngandani mongko patih niku wong nomor 2 teng negara Ngastina. Wajibe sampeyan niku luwih tuwa kudune Ratu Gustine kleru niku sampeyan ngandani, ning sampeyan ora, malah ngrojongi. Biadab sampeyan. Sik ta. Iki kok aku malah tok seneni iki pindho. Lha nggih sampeyan niku senengane ngonten niku kok. Niki ra ulung mesti enten gawe gitu. Mesti enten gawe kula tak nyuwun prisa. Gawene kula ngono apa? Lah iki mau bareng Kakang Prembandurna ngendikake golek patine Semar iki gampang. Gampang pripun? Mbok turunane kon temandang karya. Ora monggo cangkem. Iso omong ora iso temandang karo sing kon temandang Kurawa niku arepe pripun? Kakang Durna ora arep akon kowe ming dikon baris. Lah tenan to. Tiwas ranggo sepatu. Kon baris. Iki Kakang Durna ngandhake yen to matine Semar kuwi kudu dijangka srana alus. Srana alus carane. Saora-orane kudu gawe patine Panakawan. Oh, la tenan to. Terus sapa sing arep mateni Panakawan? Panakawan Gareng Petruk Bagong kudu mati salah sewiji. Kurawa kon mateni Gareng Petruk Bagong ngoten arepe. Ora kok sik ta. Aku ki tak omong sik kuwi senengane kok nyentulani rembuku to. Lah sampeyan bola-bali anggere dawuh mung marahi mangkel ya, Mas. Lah iki mau terus tekane Werkudara. Bodho ora kowe. Mesti Kurawa didhawuhi kok nyekel Werkudara. Woh, toto perban. Terus siap-siap Alteko. Argo ngapa? Albutil. Gunung nambani lumpangan. Jongkulmu melonjok ora. Werkudara tekan kene kowe ora tak kon nyekel Werkudara, ora tak kon mateni Werkudara. Lah terus Werkudara sing saguh mateni piranganing Panakawan siji ngantaraning telu, nek ora Gareng ya Petruk, nek ora Petruk ya Bagong. Lah nggih niku apik pertikele. Terus niki pripun Kurawa? Dawuh anak Prabu Duryudana Kurawa ki nen budal sajuru-juru. Nggih. Ngetutake laku ning si Werkudara nek pancen Werkudara kelakon mateni salah sawijining Panakawan kowe bali marang negara Ngastina. Nah yen Werkudara mung semaguh tanpa bukti tegese saguh nampa dawuh perintah ning ora ana tumindake kowe kabeh samapta ing gati sawingking diri Werkudara dikerocok gaman dikerubut nggih. Aja nganti iso ucul. Wah, ora urung ya tetep perang. Saguh Radur mboten saguh temen dikunjara napa? Dawuh Ratu kok mboten saguh. Kartomarma saguh, nggih, sagah, Paman. Swatama saguh, nggih, sagah, Paman. Citraksi saguh. Nggih. Sagah, Man. Nah, Durmagati ya saguh. Ya nggih, nek mboten saguh, ajeng pripun? Lah iya. Mangkat to dina iki. Surtayu tak tuding dadi cocing ngajurit. Nun ngestaken dawuh. Parang bidan menika Paman, sing ati-ati. Mangkat ya, Dur. Nggih, ngestaken dawuhan.
mangus wiyong ambrengeng kadi karunaning kaswase dosang kanda wah ora nyono babar pisan lah kok jebul kudu nampa kewajiban sing ora enteng monggo sing dawuh Durna bapakku bola bali Durna bapakku anggere paring dawuh mesti ana kasunyatan buktine nalika aku didhawuhi goleki kayu gung sesuai ngangin sartane aku didhawuhi goleki tirta pawitra maning suci kabeh kababar dadi kasunyatan mbok menawa iki dadi srana nggon Wisombayong kundure Wara Drupadi Mbak Yuku dadi tentreme wah punta dewa kakangku Bagong kowe aja kaget yen panjen kowe tresna karo Pandhawa kowe mesti kudu ngiklasake karo uripmu Sapeng karna mawingis-wingis katon lerandheping Trisula netra markata lir kabaranang jagat wasanmu Bathara Wayapura jagat pancen tak sengaja rada nyelingker nggonku kondur marang negara Ngamangga. Aja nganti kadenangan wong-wong Ngastina. Pamreka mengke pengin ngelekake marang Werkudara Raja Keladu ing Matrap. Nggone banget percaya marang Begawan Durna nganti gampang diblethok marang Pendhita Sukalima. Dimas, Werkudara adhiku cah bagus. Petuan nganggo nalar sing ganep aja buntung tembe mburine. Mengko yen kowe getun wis ora bakal bisa nglakoni meneh lho Werkudara. Samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing ngasepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup Tara Karna kakangku iya. Wah, nyegat aku sak jabaning tapel wates negara Ngastina. Dimas kadhahing pun Kakang. Pun Kakang ora bakal melu-melu perkara iki. Nanging gandeng pun Kakang nalika semono melu lenggah ana ing Datulaya tegese aku ngerti marang lakon ingkang bakal mbok lakoni. Pancen wis tak niyati, Werkudara. Piye? Petungen dhisik nganggo nalar sing ganep. Dimas. Kasarane ngene. Karna kuwi saben dina campur karo Begawan Durna. Yo. Ning sithik kapercayanku karo Pendhita Sukalima. Lah kok Siadi manut. Nalika semono Siadi dawuh supaya mateni peranganing Panakawan siji ngantaraning telu. Apa Nalagaring, apa Petruk, apa Bagong? Coba to saiki petungen. Apa lakon ing atase Prameswari kok mung dijoli nganggo nyawaning batur. Coba aku tak takon. Siji, kuwi petungen dhisik. Angka saiki aku tak meneng ngerti karo Dimas Werkudara. Yen to labuhane Nalagaring Petruk Bagong kuwi
gedhe tumraping kadang-kadangku para Pandhawa. Ora ngomongake kuwi wijining kewajiban tumraping Nala Gareng Petruk lan Bagong nanging pancen siadi ginulwentah dening para Panakawan. Bebasan sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Pamrih Panakawan ora duwe pangarep-arep apa-apa mung kepengin Pandhawa kuwi mulya dadi wong. Nyatane saiki ya wis padha mukti ngawibawa Nyakrawati nang negara Ngamarta. Kabecianing Panakawan ing kemengkono mau apa bakal mbok bales nganggo lelakoning Syading Mentala marang peranganing Panakawan. Coba pitungan. Nyai Waradropadi nggone tindak saka negara Ngamarta ora kudu nganggo dibantu bali nganggo bantring menungsa. Ora Yai. Nanging kabeh mau mung minangka dadi pacobaning Hyang Mahanasa tumraping kadangku Yayi Puntadewa. Minangka dadi pamecut tumraping kadangku Yayi Prabu Ngamarta kepiye nggoning ngasah pikir sarta pangung kaling jiwa minangka dadi guru laki kudu ngupaya menyang didununge garwa yen to nganti ninggal marang Praja Ngamarta. Wah. Ayo pitungan. Mumpung durung kebajut sega durung kebajut dadi jenang. Siadi kudu metung perkara iki aja nganti Siadi mengko getun tembe mburine. Karna kakangku, piye? Aku ngaturake panuwun. Dene Karna kakangku wis ngandhani sarta wis tutur-tutur marang Werkudara. Nanging kuwi aja ngenrengke karo Begawan Durna. Aja mbok anggap kae pendhita cepethe. Kae pendhita sing dhuwur derajate, pendhita sing kondhak. Malah bola-bali dawuh karo aku nyatane ya kasunyatane. Contone bab apa? Kayugung susuhing angin. Tak goleki nyatane aku ya entuk gawe tirta pawitra manding suci. Sapa sing ora percaya karo Begawan Durna nalika semana akeh panunggalane. Nadyan Babu Kunti nalika Sumantra nggondheli karo aku aja nganti aku nurut sarta mbangun miturut karo Begawan Durna. Nanging jebul kabeh kleru. Kunti Babu kleru, barep kakangku kleru, Janaka Kresna kabeh kleru. Nyatane aku wis entuk tirta pawitra maning suci saka pituduhe Durna bapakku. Mula wis dadi anteping tekating Werkudara. Apa wae didhawuhake dening Durna bapakku. Wah, kuwi bakal tak estokake. Aja ngalang-alangi lakune Werkudara. Paisane nguboto ora wayah loro jagat. Lah dalah. Lah ya bener. Mongko akeh wong sing padha ngarani yen to Werkudara ki kang pengawak waja, tegese ora mundur saka geguntur, ora mendor saka pangrepa. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Dadi pambekaning adikku Panenggak Pandhawa. Ya Werkudara. Yen manjen sira Siadi wis wani nglakoni lelakon iki, lakonana kanthi tewajuh. Perkara bener luput bejo cilaka bungah susah. Etungane wong urip nang alam madang kuwi mung mirna loro. Mung karindi sing dipilih. Sing ati-ati Werkudara. Muga-muga ora nganti Siadi kejlomprong marang juranging kanistan merga saka pokal gawene wong Astina Yayi. Yayi kadangku Jodipati. Guru
Sretinon tangening pamyat busana maneka warna renggeng kencana retna pra bandera layu kumeter sinrang pandra sing maruta serna mandan kumlepek ing dojo Suprasna kayu kaprapal Puspita andraing Siti Om Ron mawur katyuping angin Kukila bubar sumebar Wulung-wulang kendang peksi mabur bubar katrajan wauta Satuwana kathah ingkang nguji papan kajeng ageng karungkat kababat rungkut-rungkut semilak saking trajangipun para sata Kurawa nalika semanten ingkang pacabari sandhiraken nalika satring pring Anjadipati Raden Werkudara lambahing para sata Kurawa katelon saking Mandrawa nganti kaya sela blekiti sela araning watu blekiti ratuning semut kaya ratuning semut kemblekan sela ndalidir tanana pedhote nalika semanten datan kawusa ing mapan wonten Taman Sari Negari inggih kadasar nggih Sang Prabu Natayaksa ingkang jejuluk Kala Sereng nalika semanten wus kasembadan Anyidra putri ing Ngamarta Sang Dyahayu Waradrawadi sineba sangganing para emban katingal saking Mandrawa kaya tansah datan genggang sarikma
ana pancuran ingkang kumricik dawah wonten ing Balumbang akarya solah bawaning para mina katingal indah lamun dinulu wader pari katon slira-sliri ulam tawes sangu jiwat kenes akarya sengsem kang samya tumingal binarung swaraning peksi ingkang gomyak cacariwis ngumbar cucuk ngoceh ing panging kekayon manuk renjak sigrak semayan kelawan peksi bayan mbrit bibit miang urang-urangan angrenggani Taman Sari negari Giri Kadasar nalika semanten eden-eden jroning Taman Sari katingal ana wujuding reca menjangan ingkang nggemprang mambu kusing Sendhawa mewah kembang-kembang kinembung ijeming dedodongan ingkang abrit kempal samya abrit kembang ijo kempal samya ijo kembang ingkang awarni kuning kempal samya kuning akarya indah madaning Taman Sari negari Giri Kadasar nadyan mekaten sinten to wonten satunggiling warudya sresti ing warna ingkang lenggah madaning taman parandening mangke katingal rengu pasuryanipun Sang Dyahayu menika to warnane garwa ing Amarta garwaning Prabu Puntadewa ingkang wewangi Sang Dyahayu Wara Drupadi pranyata putri saking negaring Pancala katingal sungkawa enggalih krana pisah pinisaken dhateng Kang garwa dening Sang Prabu Kala Sereng nalindra ing Giri Kadasar cinidra saking negaring Amarta bineta wonten ing praja Giri Kadasar linenggahaken madyaning Taman Sari nadyan nadhep sangganing para cantrik para mban sedaya rumahap ngersaning Sang Putri Dewi Wara Drupadi Paranjene sanjuga kemawon dereng wonten ingkang anuju prana mring penggaling Sang Wara Drupadi mila hanggung tumungkul datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana katingal kembeng-kembeng ponang waspa wonten ing pojoking netra krana kemutan kelawan ingkang garwa niki Sang Nata Prabu Puntadewa parandening mangke tintrim madyaning Taman Sari negari Giri Kadasar datan wonten ing samyaning andika nadyan gegodhongan tangubah samirana datan mampah ingkang kapal semung swaraning ngocehing peksi miwah kumricik ing toya datang lam-lami madyaning Taman Sari dadak sakoring mangke sigra mecah swasana abdi mban ingkang wantun munjuk atur ngersanipun Sang Dyahayu Wara Drupadi Datuk mangun jeneng pangit kok ing kababaring lisan
kembang popong teratebang rayungan loma lengkung tumelung rumambating yen wis semu kang mawa raras Nak piye mak menginging sekawit Gustimu ki ngersake gending bundet oh kanggo dadine kok randu kentil karang yo apa-apa ki nek arang-arang ditokke kadang kala sok ora dadi sinau yo sok saklebatan sok lali mula ta Gustimu Waradropati terus sengkel penggalihe ora kersa ngendika kudune nak ngawur kuwi peksi kuwung kok ha iya ayo kala-kala ya mbukak kaya ngene iki nak dinggo anu apa jenenge iki perbendaraan men ora patiya monoton nek iki mau nek ora ana wahyu glimpang kabeh lho nak sindenane ora ana sing ngapal ya wis ora apa-apa ayo saiki wis ora ngapalke kegendingan pokoke anggere sing iso selfie iki wis lah iya ngono ya mak nggih Gusti Ayu keparenga paduka paring dawuh ngersakaken menapa ingkang abdi nedya mbiyantu dhateng paduka Gusti Ayu nggih kula mboten maido ingkang panjenengan menika putri ingkang dipun dusta saking negari Ngamarta nanging kula nuwun sewu kersanipun Sang Prabu Kala Sereng menika mboten badhe damel sengsaranipun Gusti Ayu sejatosipun anggenipun gandrung kan panjenengan menika sampun dangu anggenipun gadhahi raos tresna lan panjenengan menika sampun sawetawis wekdal monggo nyatanipun Gusti kula Prabu Kala Sereng menika sampun prisa menawi panjenengan sampun winengku ing kakung mila tumunten dipun cidra saking negari Ngamarta nggih mung gumun kula panjenengan dicidra kok ya ora bangga ora suwala kok ya manut mawon ning kok bareng dumugi mriki panjenengan lajeng sungkawa kados mekaten menika ora mboten prayogi kedadosanipun to Gusti Ayu menawi Gusti Ayu kersakaken menapa to menapa kula ingkang sagah keladosi dhateng Gusti Ayu Waradropati awit kula kaliyan Mbak Yu menika ingkang dipun pasrahi supados tansah mituhu dawuhipun Gusti Ayu Waradropati. Nek panjenengan boten kepareng kabedhar pangandikan lan boten paring dawuh menapa-menapa pekenek wonten dukanipun Sinuwun Prabu Kala Sereng menika kula ingkang dipun dukani. Suaramu dadi gedhe cilik ngono kuwi piye no? Aku dhewe ya ora ngerti, Pak. Lho dadi iso kaya ngene apa aku kuwalat karo Gusti Ayu Waradropati. Ya kuwi nek karo Ratu Gustine le matur sak penake dhewe ya kaya ngono kuwi. Mila Gusti Ayu kula aturi maring dawuh.
Kados pundi sak mangke menapa kedah kula tindakaken. Sumantos damel lejar penggalipun Gusti Ayu. Mbok coba kuwi telake dilondrekke. Suara kok molak-malik kaya ngono. Iya malah aku dhewe ya ora ngerti lah kok iso dadi kaya ngene iki aku kepiye iso ngerti kaya ngene kan kanane kaya ngene Pak. Oh, malah Gusti Ayu gumujeng ngono kok. Maune sedih kok roh suaramu terus gumujeng. Biyung ben Wonten dawuh sing lemu kuwi sapa? Kula menika adinipun Bayu kula menika. Kula menika kapendhet Taruna. menika adi kula. Ngatose sak suwene aku mapan ana ing taman ora ana ingkang bisa gawe ngresepe atiku. Nanging bareng aku krungu suarane adimu kok atiku bungah. Upama kuwi kok nembang ngono ya iso. Ampun. Ana nembang boten sae. Suara kok iso gedhe cilik ngono. Kelingan kancaku. Menapa panjenengan kagungan rencang ingkang suwantenipun ageng cilik kados iki? Duwe piyung jenenge Bagyawati. Sinten? Bagyawati. Oh, nggih. Ning kula suwun Gusti Ayu mboten sasedhe. Panjenengan menika mboten badhe dawah wonten ing Padasuri. Leres. Panjenengan menika mboten badhe wonten ing Padasuri. Nanging panjenengan menika badhe dawah wonten ing Kasur Babut. Kowe rasa omong ta, Nak? Amargi panjenengan badhe dipun wengku dening Prabu Kala Sereng lan mugi andadosna kawuningan. Bilih Prabu Kala Sereng menika nadyan wujud buta nanging piyayinipun Berputi pawalaksana. Tansah ndedana dhateng sang kawulanipun. Iya. Nanging ya apa kelakon aku bakal gawe sakit penggalih sinuwun Prabu Puntadewa. Nek cara kula lho Gusti Ayu. Nek cara kula nuwun sewu. Sang Prabu Puntadewa menika boten sadipun penggalih. Amargi menawi dipun penggalih menika sami kawon panjenengan menika ngecalaken dhateng derajat pangkat. lah gebuk cengelmu lho kowe. Kok lagi kaya ngono kok. Selama iki durung ana sing melestarikan. Kaya ngene iki sing nganggo pertama Pakde Adi Sugito. Mula iki wajib tak tirokake. Nanto. Nanto kaya ora kok mayang bendinane omong yo ngene iki. Mbang sing kuru kowe mundur. Nggih. Aku kok rumangsa kelipur. Jenengmu sapa? Kula Marse. Marse sapa? Marse Sadowati. Mono pareng kula badhe dipun dawuhi majeng. Iya maju wae. Ngestakaken dawuh. Aku lagi iki ngerti ana wong kok suarane iso dadi loro. Panji sejatosipun suwanten kula menika nyigar. Nyigar. Inggih mekaten dhateng sendika. Ben pokoke nganti sak tugele boyoke nak. Terus aja leren nek urung semaput. Ben kapok. Gusti Ayu kersakaken menapa?
mula sanggo mangertosi Gusti Ayu. Wis aku nek kowe wis kowe iki meneng ora tau omong menapa-menapa aku ndak malah Gusti Ayu malah ora wose rembugan ning tinggo gojek terus pripun Gusti Ayu ampun adi kula mengke kula cengeng madane. Ora tak singkir iki karo melu-melu iki. Ayo. Setan ora doyan demit ora nduling. Ora ganggu gawe karo wong nyambut gawe. Mban, ora wonten dawa. Ya mung kuwi sing tak pikir. Bareng kamis menapa? Nek nganti nular ning aku cilaka iki. Aku kaya ora mentala ninggal marang Sinuwun Prabu Puntadewa yen nadyan ana ing kene dimuktekke dening Prabu Kala Sereng. Dem, Gusti Dem. Iki kok ana wabah penyakit apa, Dik? Dadi kabeh ketularan kabeh. Tansah marpamoring sukma Sinumaya winayu ing asepi Sumimpen telenging kalbu pambukaning warana ing dereng ngantos paripurna kasarupraptaning Prabu Kala Sereng galea karya kaget kang samya mulat. Pandhawa tata gati Wisraya Indriaksa Sara Maruta Pawana Panamargana Samirana lan Warayang Nang brul mbek miyong tergelung sengu ladala tetaunan nggonku mendem rasa tresna karo kowe Drupadi monggo aku ngerti yen to kowe wis kagungan utawa wis winengku dening Kakung Nalindra ing Amarta Prabu Puntadewa mula tumulya aku budidaya nyidra kelawan sliramu tak papanake ana ing taman negara ing Giri Kadasar. Kowe aja bingung, kowe aja wedi. Ora-orane kowe tiba ning Padasuri nanging bakal tiba ning Kasur Babut. Aku ingkang bakal keduga bebantal yasta marang kowe Drupadi.
Wanodya Yutama ngambararum ngambararum sang kusuma Prabu Kala Sereng ya aku wis ngerti apa sing dadi niatmu nggonmu bakal mengku garwa lawan Waradrupadi lah kok dadi kowe ngerti ya merga saka aturing para mban ingkang padha matur kelawan aku babagan nggonmu tresna kalawan Waradrupadi ingkang wis mbok pendhem pirang-pirang taun pancen bener mula kowe aja nolak kowe aja duwa marang kekarepanku iso edan ora bakal eneng tambane yen to nganti kowe nolak karo apa kang dadi kekarepanku nyatane aku wis tekan ana ing Taman Sari tegese aku wis dadi putri boyongan nadyan kaya ora mbedah negara Ngamarta nanging ora ana ingkang padha ngerti lamun aku mbok boyong marang negara ing Giri Kadasar ya mula upama bangga upama aku kuwi bakal melayu sepira kekuwataning Waradrupadi tan wurunga mesti bakal mbok oyak lan mbok cekel mula anane aku mung sarwa manut piye anane aku mung sarwa manut piye yen aku arep mbok pek bojo aku ya ming pasrah pati urip marang kowe ya aja dolanan atiku kaya aja dolanan pikiraku apa sing tak rungokke ya apa pancen kepara nyata ora nyata sabab apa bumi langit dadi paseksen bumi langit dadi paseksen yen to aku gelem dadi pek bojo karo kowe Prabu Kala Sereng seneng-senengku aku ora mbutuhke mban sing pekok-pekok gak cokoti do tekaning pati aduh kananmu piye Dik aduh ora ngerti apa-apa aku kok dicokot karo Prabu Kala Sereng ayo do golek tangga wala kaya mlaku ing wandi peteng kepapak obor sastra biar padang trawangan kaya ketiga ngerak agak-agak dumadakan ana udan dres ing kawasa nelesi atiku Waradrupadi ora dalah Kala Sereng piye upama aku duwe panjaluk Prabu Kala Sereng kersa apa ora kowe njaluk apa njaluk ora bakal aku wegah maringake marang kowe yen perlu kowe njaluk patine prajurit 80.000 cacah tak geceke sirahe kabeh apa kowe njaluk nganggo nyamping mas ginepeng apa kowe njaluk nganggo suweng inten sak kurungan jago apa kowe njaluk nganggo ali-ali gedene sak pelek Vespa bakal tak wujudi aku ora bakal njaluk bondo donya ning aku njaluk karo sampeyan sadurunge mengko garwa aku tak suwun siram jamas 7 iya kuwi 7 tuk ing sendang ing ngapan ana ing ereng-erenging gunung ingkang cacahe 7 lho bakal pirang dina le rampung aku kudu siram jamas ana ing sendang ingkang metu utawa ingkang mapan ana ereng-erenging gunung ingkang cacahe 7 tegese sendange ya cacah 7 iya sinuwun
Mung kuwi wae panjalukku yen sampeyan bisa lakonana yen ora ya wis aku balekno ning negara Ngamarta. Ning nek sampeyan bisa nglakoni lakonana tak lakonane.